Tiarapnya kamu pada berangkat. Ojo kari kesuwen mulai berangkat boleh. Jane dawuh ya ora nyiri ngepos maning ojo kari kesusu. Iki ana garapan hang kedua lek pun yake goyangno siji loro telu berangkat maning ana garapan hang nomor telau goyangno kepala pundak lek mulai berangkat nomor terakhir goyang nolek kepala pundak maning lek berangkat
Oh, oh. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ